yo situ kangen sing siat yo situ kang kudu garing anakku ngger weruhe anono nadyan dikaya ngapa lan kepiye tetep bakal ana dalan supaya kowe antuk memangsan Bathara Kala gatekno ya ngger ana bocah utawa menungsa Sukerta sing jenenge Pandhawa ingkang ngemudeni negara Ngendra Hasta. Para Pandhawa kuwi durung antuk pangruwatan mula kang mengkono. Aja kesuwen lumamata marang negara Ngamarta. Pandhawa 5 wis trep lamun ta dadi panganmu kula. Waduh, matur nuwun Ibu. Kowe wis paring kalidamar marang aku. Yen pancen mangkono aku njaluk pamit Pandhawa tak gaglake Bu. Yang lungeng gedung mawon Baranjana wonten dawuh Ibu. Lengeng griya mangun kong kanduan remang lerlena tanpa keanen yen antulusa mengko sang Dyah Utama mangkono Sri Narendra wus nyolon hanggra arapa wanter amiji dhumateng swanipun ingkang putra ing timbul taunan kula pun Baranjana. Prabu Baranjana. Sawise kowe manembah kelawan Bathari Durga. Sawise kowe nganggep Bathari Durga iki Gusti sing murba jagat. Banjur ripalungguhan iki uripmu kepiye Baranjana? Waduh Kanjeng Ibu. Hatur wuninga saksampunipun kula ngabekti dhumateng Paduka dados kawula Paduka Sang Bathari Permoni.
Anggen kula dados narendra wonten ing timbul taunan Nyakrawati Mbau Dendho, keceh bondo kemul kamuktet. Kula saged nliti, kula saged nemtokaken bilih lumahing jagat kureping langit boten wonten ratu sugih blegedhu kejawi kula pun Baranjana. Paribasan kula kemawon gateng mawi mutiara yen perlu jarikan kemawon mawi mas ginepeng. Menika amargi saking sugihing Prabu Baranjana. Aja kok sipate menungso ya merga saka mblegedune ratu timbul taunan ing atase blorong kemawon utang dhateng kula Ibu. Mengkono Baranjana saestu. Awit menggahing petang kula menungso ki yen pengin sugih kuncinipun namung 3. Kuncine wong sugih apa wae Baranjana. Ingkang sepisan sregep nyambut gawe. 2 gemi nastiti, 3 mentalan. Waton 3 perkawis kalawa dipun tindakaken sarta sinurung ngadepti dhumateng jengandika Ibu Pramuni taratamtu badhe dados dewaning kesugihan. Nadyan kaya ngapa lan kepiye ripalungguhan iki kowe aja enak kapienak sira tumpang sikil ledek. Menapa ingkang kedah kula tindakaken kula cemadhong dawuh. Ripalungguhan iki kahiwangan dandang manguri hawane panas. Akeh para bregasaan ingkang sambat ora kuat kobar dening latu manghalat-halat. Merga disebabake dening titahing Gusti wujud menungsa. Sing jenenge Werkudara ingkang tapa ngambang ana ing Kali Serayu. Puncang kancing langit kelap katon. Lir kincange ngalis risang maweh gandrung. Sabarang kadul ukir moyak mayik ora esuk ya sore lamun ta Prabu Baranjana bisa nyirnakake Werkudara ora mungkin bakal dadi ratu ingkang sugih mblegedhu. Yen perlu tak usulake ning Kahyangan Suralaya, Baranjana bakale dadi raja Fir'aun kedua. Mekaten ya, syarate kudu bisa mateni panenggak Pandhawa Werkudara. Pun tambahing pangestu bidhal dinten samangke. Sing pitaku muruk saking roning prasa
Dandang kula turu lare pinarunging swara wiramane lancaran mungkin arya kecul papat ora
angger-angger kembang katang begadang neng alun-alun Mejayan yo. Bu Kesi, ya Bu. Dasaratina malam Mas Joko. Dasaratina malam ni
Alhamdulillah. Leren sik ya Yung. Iki wis pas jame jam 11. Iya. Nadyan mau wiwite wis randa bengi jam 10 punjul ning anggere limbukane iki wis jam 11 ngene iki nang mburi engko wis penak. Iya to. Mula pancen jaman saiki iki sebagai seniman ligine dalang iki kudu dituntut profesional, Nduk. Iya. Aja nganti wiwite jam 10 munggah kok isih jewejer tarik-tarik kesuwen. Iya. Nyatane Ripalungguhan iki ya iso rancak sesarengan kalian keluarga besar KBPR Arta Kencana Medion. Ripalungguhan iki beda karo adat sing wis, Nduk. Awit bengi iki awake dhewe sowan ana ing alun-alun Mejayan Medion. Iki alun-alun anyar. Kabupaten Medion. Iya. Mula luwih dhisik aku kelawan kowe ngaturake panuwun marang Direktur Arta Kencana nenggih Bapak Haji Hari Wuryanto SHMAK Nduk. Ngono. Lan ugi sedaya panitia, para sesepuh, pinisepuh KBPR Arta Kencana. Awake dhewe aja nganti lali, tetep ndongaake supaya sing wis jasane akeh tumraping Arta Kencana nadyanto panjenengane wis murut ing kasedan jati nenggih Bapak almarhum Haji Agus Thoyib kuwi awake dhewe tetep ngabekti lan ndongaake. Merga kuwi pendiri Arta Kencana. Ugi mboten katalumpen ngaturaken panuwun dumateng Bapak Harminto sing saka Darmareja. Saka Darmareja Mejayan lan ugi ing ngasta Bawat Adil wonten ing Kabupaten Medion nenggih Bapak Bupati, Bapak Haji Mutarom utawi ingkang mewakili lan jajaranipun kepala dinas lan ugi saking OJK Kediri DPRD ing wewengkon Kabupaten Medion sumrambahipun sedaya para warga masyarakat ingkang kepareng ngempal wonten ing alun-alun Mejayan Medion. Iya. Dalam rangka apa iki Yung kok meriahe nganti kaya ngene? Mongko janjane aku ki rada miris, aku ki rada apa ki jenenge ora pati pede, Nduk. Ing atase mung cangik kaya ngene kok iso ndalang ning tengah alun-alun. Ngene iki pantese sing ngasta ngene iki ya Pak Anom, yen ora ya Pak Mantep, Pak Entus utawa Mas Bayu Aji. Iya to. Lah kok ulang tahun Perak yang ke-25 tahun Arta Kencana kok tetep kowe kok ora nimbali Pak Anom utawa Pak Mantep. Pengiritan. Ya aja ngono to, Yung. Lho ora ngono. Kuwi mung minangka gegojekane ngono, Nduk. Ning ing antarane cangik sing saka Njaten Karanganyar Jawa Tengah kelawan warga ageng Arta Kencana mligine Pak Hari, Pak Harminto ngono ki wis dudu wong liya, wis kulit daging. Iya to. Dadi wis ora ana apa kuwi jenenge tenggang utawa jarak ing antarane awake dhewe karo Arta Kencana. Mergo ya wis ora nate kendhat udakara 7 taun kuwi awake dhewe sing didhawuhi
nglipur warga masyarakat dalam rangka ulang tahun. Kaya ngono kuwi KBPR Arta Kencana nggene nglestarekake ora mung nguri-uri nanging urip-urip marang kesenian wayang. Ora mung kuwi tok kok, Nduk. Mau wis didhawuhake dening para pepunden. Arta Kencana ki sangat peduli kepada warga masyarakat mligining Madiun. Iya. Akeh kegiatan sing ing bidang agama, kesehatan, olahraga lan uga kesenian sing digelar dening Arta Kencana kaya ta sunatan massal lan uga berbagai lomba olahraga lan uga paring wujute dana utawa beasiswa marang para-para ingkang ndarbe prestasi bocah-bocah sing lagi nggayuh kawruh ana ing bangku sekolahan. Iya. Elok tenan, bener, Nduk. Mula ora aneh ramuka layu ndedonga bebarengan nyuwun pangestunipun para sepuh adi sepuh. Mugi-mugi Arta Kencana tetap menjadi bank yang sehat dan bermanfaat melalui pemberdayaan dan pengembangan mikro, kecil, menengah dan koperasi. Iya. Yang intisarinya keberadaan KBPR Arta Kencana adalah untuk kesejahteraan semua anggota dan masyarakat dan ikut serta mewujudkan tujuan bangsa Indonesia untuk menciptakan masyarakat makmur dan sejahtera. Oh, ngono. Lan uga ing ulang tahun yang ke-25 ulang tahun perak iki KBPR Arta Kencana dengan moto semoga Arta Kencana senantiasa menjadi banknya masyarakat Madiun. Amin. Dan juga semoga KBPR Arta Kencana tetap menjadi mitra usaha Anda dalam meraih kesuksesan tumraping kabeh warga masyarakat ing Madiun sumrambahe ing Nuswantara satemah bisa mujudake idamane bangsa adil makmur kertara harja merga saka perjuangane keluarga besar Arta Kencana Madiun. Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Lelagon apa iki mau, Yung? Iki mau lelagon Hasbunallah, lagu yang bernapaskan agama Islam. Kok ngaturake Hasbunallah? Mergo aku ngerti lamun to Piyayi Mejayan kuwi mligine sing memeluk agama Islam ki racake anggene manembah kelawan Gusti Allah ki sangat kusuk, anggene salat ki sangat taat. Piyayi Mejayan, Nduk. Tur yen nindakake salat wajib ki ora ana daleme dhewe-dhewe, mesti berjamaah. Iya, neng masjid. Buktine mau jam 3 sore wayahe adzan ngasar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Piyayi Mejayan kene langsung gruduk neng sawah. Kok neng sawah? Lah masjid ngliwati sawah kok. Iya. Matur nuwun marang keluarga besar KBPR Arta Kencana. Aku karo kanca-kanca ki lak wis ngaturake pisungsum lagu ya kuwi lagu Arta Kencana. Iya to. Malah aku pikantuk dawuh saka Bapak Hari Wuryanto lamun to para anggota Arta Kencana kuwi kepareng sinau bab tembange lagu Arta Kencana. Iya to. Mula kula nyuwun kanthi sanget ingkang kawogan ingkang kajibah ingkang badhe nyekaraken lagu Arta Kencana saking keluarga besar KBPR Arta Kencana supados yoga ing diri sawiga ing gati. Men diiringi karo kanca-kanca Madangkara Solo. Penak temenanan. Kados pundi? Sampun siap? Nggih, monggo sasana saha wanci kula aturaken monggo minggah dhateng pepanggungan mriki. Ayo. Yo disupati ketoprakan. Duduk. Ngereng. Monggo, Mbak Yu. Kang Mas. Akeh, Nduk. Handhawa kaya sepur. Semono kean sing arep nembang. Ya ampun. Ngono kuwi ya apal kabeh apa gur pajangan kok. Ya mestine apal wong ben taun muni kok ya. Luar biasa, aduh. Ayo. Sing putri ya cantik-cantik, sing kakung ya bagus-bagus. Ayo. Luar biasa. Duh. Nganti baris jejer telu. Ayo. Men disiapake karo para panitia. Bab mikrofon ki baku. Ngene iki latihan wis 5 sasi kok, Nduk. Ayo. Coba engko Bu Kesi karo kadang-kadang Waranggana men dadi penilai. Kurang piye, kurang apik sesuk keri kene diajari kabeh. Nah. Pripun? Sampun siap? Sampun siap ingkang badhe atur swanten? Yo mriki men ditata sik. Nggih. Ayo. Luar biasa karo kanca-kanca men ngiling-iling. Ayo. Luar biasa, Bang. Elok. Atas pundi, Pak? Pun siap?
Siap, nggih. Oke. Monggo dipun aturaken lelagon KBPR Arta Kencana dening para anggota KBPR Arta Kencana sesarengan kalian kru karawitan Madangkara. Dados. Saking Gemung yuk. Tepuk tangan untuk Arta Kencana. Elok, hebat.
اغفر لنا يا غفار يا غفار اللهم اغفر لنا أبواب الرحمة اللهم اغفر لنا أبواب البرك أبواب اليوم أبواب القوة اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا يا غفار يا غفار يا غفار إلهي سالم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن أمة بأهل البدر يا الله
Tepuk tangan, hebat. Sekali lagi tepuk tangan untuk KBPR Arta Kencana. Yo. Luar biasa. Yo, gemene wektu Slindro Songo, Nduk. Ya, tetep bernapaskan agama Islam. Wong nyatane ya direktur ya haji, kepala pemerintahan ana ning Madiun ya haji, ya Mbah Karo. Pepiling sisan gawe nggih ngurmati bintang tamu pada malam hari ini. Ya, adate iki ora nganggo bintang tamu ning khusus ulang tahun Perak iki ngagem bintang tamu ya kuwi pelawak profesional saking Surabaya nenggih Cak Agus Kuprit kalian Cak Tawar. Ya Cak, pepiling dados. Monggo Cak. Assalamualaikum Cak Agus Kuprit. Waalaikumsalam. Nggih. Ugi assalamualaikum Cak Tawar. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waduh, luwes Cak Tawar. Wong disawang piyayine lak prejengane kaya piyayi Arab. Ayo, Arab pating genah. Pripun? Arab pating genah. Lho estu kok. Awakmu iku fismu iku kaya wong Arab ngono lho. Makane jenengku iki Tawar Gonzales Ijab Kabul. Tawar Gonzales Ijab Kabul. Ijab Kabul itu antara keturunan. Oh. Iya. Jadi asimilasi ngono ya? Ya, Bapakmu?
Nek nurut awakmu bapakku apa? Jawa ta, Madura ning. Madura. Iya. Ibuku. Ibuku wedok. Ya ibu ya mesti wedok. Ya ibumu ya wedok, malah jenenge asimilasi. Nek lanang padha lanang. Ngendikane bucangik mang ya apa? Iya. Makane nek awak dhewe ngaku ngagem agama Islam, iya, ngaku wong mukmin. Wong mukmin. Jare nek krungu apa? Krungu adzan langsung nang masjid salat. Gak diterima karo Gusti Allah. Lho kok iso lho? Allahu Akbar, Allahu Akbar, langsung nang masjid salat. Gak diterima karo Gusti Allah. Lho kok iso? Wudu dhisik. Oh, Baru salat. Ya iya, mulane kalau ngaku wong mukmin, salat diutamakan. Salat iku utama, War. Kon tau ngaji apa enggak sih? Ya tahu toh. Salat kudu utama iku diutamakno. Awakmu rukun Islam apa enggak? Ya iya no. Siji, ya syahadat no. loro. Salat. Nomor siji ku syahadat, Congok. Salat iku nomor loro kok salat kon utamakno iku nurut sapa kon iki? Maksude iku salat iku utama iku gak ngono. Ya Maksude? bener nomor loro. Gak Utama. Gak dilalekno. Ya aja sampe dilalekno. Bener. Wong jenenge salat iku tak kandhani kon. Apa? Sing supaya bersih kudu nggawe sandal iku utama. Supaya suci. Betul. Apa? Wudu ya kudu nggawe sandal lho, War. Arek iki cowongok kok iso. Kudu gawe sandal raimu beset kabeh no. Kudu nganggo banyu. Wadah. Ngomong karo wong nek kelairane Minggu malam Rebo ya ngene iki wis. Ngomongmu ya keliru. Minggu iki malam Senin. Ngono lho. Lairmu iku Rebo tapi makmu ngedene mulai Minggu ngono lho. Berarti minggu malam Rebo. Lah nggih. Terus aku duwe donya kon nang maku. Kon niku dunyamu akeh mbok yo amalno. Arepmu apa? Engko tak kandhani. Apa? Donya kuwi titipane Gusti Allah. Iya. Donya amalno. Iya apa? Donya titipane Gusti Allah, amalno. Arek iki ngaji kok dicongok kon niku ya. Kok iso Donya titipane Gusti Allah kudu diamalno? nek tak amalno terus entek terus Gusti Allah takok aku ya apa kon? Wartawan di donya sing tak titipno iku aku terus ngomong apa? Gusti Allah iki gak tau turu, War. Nek Gusti Allah turu sing gugah sapa, Prit? Apa arek iki? Masa Allah, kon dititipi donya iku besok itu ada pertanggungan jawab. Kon tak titipi donya kok gawe apa? Nyantuni kaum duafa anak yatim, terus janda-janda duafa. Lah iku Wis tak apa tau kok amalno? amalno. Nang ndi? Begengek-begengek iku. Amal kok nisan ning kono ki lho. Apa gak perlu diamali ngono iku? Oh iya. Ben ndang iso mentas saka nggone perbuatan iya. Ya apa kon ngono. dhisik tak parani tak amali siji-siji. Iya. Ya aku ya Tapi kan gak ono pamrih. gak tahu berbuat ngono ya pisan tok pas udan iki lho. Lambemu. Iya. Jaremu wong nyenengno wong ya apa? Ya iki wong nyenengno wong. Iya. Iya, yai lho dawuh. Ya apa? Sapa wong sing sering nyenengno wong besok nek mati munggah swarga. Nduk gak jen. Ngomongmu sing jelas, penyesatan ngono. Kok penyesatan lho. Nyenengno wong Nek mati besok munggah swarga. kon tau nggone lokalisasi kok. Aku diampirno begengke, Mas mampir Mas 75 Mas. Lha iki nyenengno lho iki. Nek kon lakoni dosa kon. Nyenengno iku. Lho, maksudku kaya ngene iki lho menghibur wong ngene iki lho. Lho nek menghibur iki jelas. Nyenengno kan? Nyenengno. Wong susah dadi seneng. Seneng. Lah iya. Makane tatanan iku mawa tatanan. Lah iya to. Tatanan mawa tuntunan. Nek Ah, sapa tuntunane nek apik, ya mesti dadi tuntunan to, Pak. Ah, sapa ngerti buyaran iki kon meneh dadi tuntun-tuntunan. Ana apik. Sik nuwun sewu Bojange. Nggih. Iki tak urus omonganmu kok gak kenal lho, War. Gak kenal apa. Kaya wayang ini adalah tontonan. Tontonan. Tontonan mawa Tatanan. tatanan. Tatanane apik mesti dadi. Tuntunan. Lah iya. Ah, sapa ngerti mulih meneh awakmu dadi tuntun-tuntunan. Lho, Kon ndungakno stroke ya. Akeh dagelan stroke saiki ngapur. nuwun sewu bujange. Nggih, Sak. Kula wingi awak kula kesel kabeh. Hmm. Nggih. Tenggene puskesmas diarano nang apotik.
tuku obat kolesterol, jare kolesterolku tinggi. Obate niku 85. Niki. Kula tumbas, kula tenggriya, kula waca. Waduh tak balekno. Lah lha apa sih, War? Waduh, tak tepak. Lho kok gak tepak? Obate iku murah 85. 85. Mari tak buka carane nutup. Harus dengan rapat. Lho, iya. Ya apa kon? Wong aku dadi ati ngerapat wong sak RT piro danae? Piye to tulisane piye obat kuwi? Ya, Tulisane pripun? mana to kocok?